Heeh. Nek share foto ki bayar 50.000, Pak. Sajetan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Loh, ayo lo. Nggih, monggo-monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek kene iku. Tenangno pikirmunya. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Nah, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean, bingung lek ku ngentekne. Alah. Amin ya Allah, amin. Alah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Oh, boleh, Bapak sama Ibu tindak rene. Gen ngerti Nduk sing nanggap kuwi sapa, ngono ya ta? Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Pitik. Heeh, mergo usahane iki potong ayam. Oh. Heeh, ya. Oh, kalau di punya aku